apik men ta. Lajak gawe acara ngene menggoda selalu. Aku ingin kok didilat piye ta? Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-watake Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki jangan hanya mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo kaya dulu tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Wis to. Percaya karo aku sing ngalami kan yo aku. Ya toh. Kan klarifikasi itu penting to. Dari nek kene rasakan cuk. Syukur. Disabar-sabari kon ya. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Piye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Lho tak antem iki kok. Komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki piye? Lho. Kene ana sak komet. CS. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? J Sapa sira sowan ana ngarsaning sun? Mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komet. Kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. Leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. Nggih. Warung konstruksi. Leres warung cemilan menika. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca piyambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres petuk kanca lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Maja Kerta. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng omong. Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Nek ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. Mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana. Punten, Pak. Iya. Kula Kang Suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok. Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune Slendro lho. Der.
Sembah. Anu dengkulku udunun. Ora apa-apa bengi iki ben mledhos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndruk. Sikile iki lho. Sikile sing apik to. Sikilmu guaken, sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo guak. Lho maksudku iki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndru. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Bekucuk. Oh malah Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko kene dadi. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho. Dulur tuwa, Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana? Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi ta? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo aku? Lah iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho, nek karo Rama aku ngene tenan. Nah, nek karo aku? Alah biasa. Ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karemu ora karemu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong ndelok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo Komet padha ae. Desa ndi to Met ae? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah Lho. Udah dia keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piyantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun nikah nekarke kok dadi mantu. Nekarke. Lah iya iki to. Iya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapah aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane celoko celok. Ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula munan piyantune. Gedhe. Lah kowe. Alah gedhemu sak petelot. Kaya potelot bujel kok ya. aku gumun lho Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya, Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat. Umum. Perhiasan 10 gram. Wi umum. Uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin iki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seseran pernikahan gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus? Remote. Jadi cukup di remote saja. Wah cetot. Ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Exa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa Mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya, yaitu Pak Deogut beserta Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa
Bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya uang lho. Lah ya bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Oh, kata-kata adalah doa. Doa Pak. Ngomongo. Oh kosakata Pak niki. Tutupno. Maksudnya kok jenenge apa? Jenenge apa kuwi? Komatsu. Komatsu. Nggih, Ana artine kuwi. ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas kaya ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Ini apa? Ini apa? Kenal apik. Kowe iki Bojonegoro Jepang Komatsu lho. Kok ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Maksudnya tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. Relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Napa mawon diesel niku kan mereke benten-benten. Lho iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niki. Maksudnya kuwi artine apa? Karepe apa? Karepe untuk beliau berdua. Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki mboten teng Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine dalem artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut ngono. Piye to merek son donga. Maksudnya artine tujuane asli Kobuta kuwi lho, Kobuta. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iya mben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Iya iki. Asli ku lho karepe, asli. Bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku apa? Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru. Tetep dadi. Mas Yakuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk. Nek mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. K. K. Siati. Niku terdiri di huruf K, Si dan Ati. Nek K. K itu yaitu bacok ki engko lho, Met. K kuwi juga Jarine nek rane Mojokerto ora motok. K. Siapa tadi mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati, Pak, Kasiati. Niku Kasian kuwi kaya. K. Kasiati. Takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok teko Kubota, teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lah nek sok enak ndongakno kok jeneng son. Lah malaikate kocluk bingung no. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Dekae sing disiki kan kowe. Kowe iki omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan son tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kuwi mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Loh. Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh. Lah susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Lho, kulino. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur aku ya. SDM iki sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo. Donga. Kuwi ndongane ngono. Lah tak dongane awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik, Mas Rudi.
Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok penak ngeten iki pas nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng ya ra. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangik coba. Aku mbayangke nek donya ki nek rodane wis dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko badhe nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, Metko mek. Piye to, Bro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, culuk-kucluk. Kowe nyawang aku. Aku nyawang aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Napa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang iku. Diagram aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki sawang sinawang kuwi disawang komet nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Ha, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki omonganmu. Kancamu sing tenek diapusi mek karek slendro kok. Maksude wong urip ki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho. Sing kok teko mesum lho. Maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangik. Lha terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. Kudu wong mamah iki sing perlu gak usah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Sing penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi. Mimi. Gampang. Piye? Lho apa kuwi? Mimi. Lah kok ngene? Lah mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe? Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. Bar dahar, bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ora ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Nek saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kaya cilik wis omah-omah mbiyen. Kula kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup 1 kali. Ping pira sampean? Pindho. Nenan ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? Kowe nggae contoh ya basa. Ping pira? Ayo, aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3.
Pindho. Kok tambah-tambah tak biacok rumah Lah, saya. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling zaman gowo. Apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit barang Lah jare kudu eling Lho Mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyete-nyete. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh ini? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho Mas. Piye to? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin? Kuwi ta? Iya. Piye piye Pak? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok. Pak Ogut piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Loh, warung konstruksi ya. warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya yo Ah sapa ngerti Komet pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah didongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda jumeneng gawekno spot Raras Kapirian. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari Mepet-mepet. Ngene kan kaya apit jalan-jalan budi. Budal apa to kowe iki? Dalam- Kowe nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masake Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Dorongan. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe upama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki iki juku kan rada gede ta kek. Lah dijol ngene iki loro ya apik ta cilik. Bojomu e gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ra urut tok. Lho, Ora urut piye? sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho wetenge pindah rene anu rene ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate? Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso terkenal Lho. iki lho? Kadose sepele nyun sewu Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Lho, Ora angger wong iso utang lho Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. kok percaya Kok Bang malah Tipil, percaya? Bang Setan iku lho nyuwun sewu lho, Mbak Cangi, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho Pak, nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balik. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Di- Nanda. Selamat malam, Komen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Diki.
Kebucuk. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Kuku. Cuk. Ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane Met. Penimbang lho, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus memberikan yang terbaik. Ndro. Aduh lah kok mak gerenjel. Alah iya krasa ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met? Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, Kidung Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi Roma kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Ani. Lha kowe nyapa? Aku peran. Sing penting mbok kemet sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani ki rek. Lah kowe dadi anu. Nek kira jegok mboten sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok. Sapa sing ape udik-udik kono? Ora enak sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jar Roma kaya ngapa? Roma utik-utik tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa ngono lho, Mas. Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ku piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki kayane iki aku jual mahal ngono lho. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. iya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Iya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kaya delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan tontonan moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Kamu siapa?
Aku mencintai anak Bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurung dia tau. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam Bapak. Roma iki basa Indonesia. Iya. Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang Bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suruh bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas. Gak kuwi rawan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelangsaran co. Tak dudang. Roma aku gelang sarang. ora apa-apa Roma. Tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak kita goblok gak? Tak yo Kang Saran. Roma. Mana Kang serangannya? Duh. Jadi Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Sarip lho. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. So teko penangsang, teko sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Di Ugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Di Ugut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok Neng opo wani. tekan ndi to iki? Wis penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Ayo, ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso. Campur cari iso. Pidato iso. Pidato iso. Bahasa Inggris iso. MC Bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso bocah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngatur tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagine? kene ijen kene. Ya. Nggih. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati iku ya. Senes niku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa?
Upama? Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Okay. Harus alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe komen nyiarke lagune Ayo, Upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komen kan suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa ti istimewa. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Napa? Guyumu ki Balenono, ya balenono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lah iki. Kokan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus keingguyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Kamu kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah paling lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC ki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat tangga. Sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Iso lah. Iso. Gampang. Iso tenan. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare wali songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jane kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. MC kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? Upama. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal aja bodoh. Ayo iki moto iki bocah iki moto iki. Lho. iya. Iya. Yo Cahayu. Aku kelingan. Oh, Kae biyen nang golek. nah. Ing jaga. Met. Kebak Kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Sledro ning kono karo delok karo komen. Lho. Kubang asmara Oh. biyen
mosok kebak cerita tenan. Waya wengi Nganti rakyat rina cadekan sajroning ati oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga lare Bo. ning kubur Ayo. Ayo wong delok kae, wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Juga apik. Ayo, wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Wong delok. Piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Sik. apa cak Apa kuwi? Sing bebak apa? cak Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. lo kelebihane luar biasa Iki lho, Met. Met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. aja ngenyek lho ya iki Victor andalanku ya Mas Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu istimewa. sapa? Selain joget Victor Mas ya kaya bal bekel Loh, Kok bal bekel to. maksudnya ku kelincahannya Iya. koyok ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine koyok ngono apik koyok ngono kok iso lagi ngene ya Met yo. takonono. Selain nari Selain isone ayo apa? apa? Ayo isone. Loh, iki urung sepira, Mas. Urung Suara. Alagor suara bedina iki nyuara lho. Nembang iso apik. Alagor suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk isora. keistimewaane Victor selain nari nembang suluk ndalang ki Victor Iki takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. semester berapa Semester Tor? 7. semester Loh, 7 semester 7. penasaran ukuran katoke piro Ya apa? Katok Ya lho. apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pempes e piro. Paling non sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora Met. Aja sini-sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. ayo endi andalan Jor-joran apik ndi karo Ayo. Victor? Jajal. Ayo Met tes Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Ayo, tes, mahasiswa pedal. Semester 7 iki, semester Pedal-pedal 7. kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo Met. tuh dikendang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Met. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenang lo Met, Apa? sini ngomong lo Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti saya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso? Undur. Lho, apik koreomu. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Ana trimo sampean lebih orjen, nek orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah aku ora iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison. Maneng dilara ati. Diulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabowo ini. Aja nganti kalah.
Victor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las kaya Prabori ini lho. Gurune Maneng. Cek Met, apa bugele apa Met? Baterai. Oh, baterai. Robot. Victor, wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met, ojo sini aku lho Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalih iso. Iso. Ulun Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yoko lelaki, Sing Orjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Lagumu kok Lelaki tok gitu sing bener. Iya tuh Pak. lagumu kok anu apa Pak? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong iki didikane Prabori ini kok ya. ya. Lata-late Victor lah juga Mini ngene ya. Victor Mini, oke. Mini. Oh, lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye? Sapira ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Ha iki tuku jarik siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Paruti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng lho. Allah Akbar Allah Akbar. Malah adan Tutup malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dang ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Kok sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Ojo sini jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo neh. Gagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Met, kene Met. Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene timbang ketendang komet kon kok mencelat. Komet iki gampang ngidekan nek ero cah cilik. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa iki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, apik. Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yo. Jalanan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Setor jalanan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku ya anak-anak. Iki konsepe piye ta? Ngene iki dalan ngene iki similek ra 17 lembar ora iso lho, Kang. Iki konsepe piye, Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Begini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi, Nduk Prabori ini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet.
Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki suwe gak ketemu Cak Komet kok ya wis ganti, nggih to. Lho piye Met kok ganti Met? Jelasne Met, jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng berbahagia. Mbot napa niku suwe mboten panggih kalih Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng dangu mboten panggih Cak Komet api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Lho, sik diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Kan lho iki aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita sesama seniman ya kaya dulur dhewe kan. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu rukun. Meskipun seperti itu, paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge intern. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwerke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki jangan hanya mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo kaya tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Wis to. Percaya karo aku sing ngalami kan yo aku. Lah kan klarifikasi itu penting to. Dari nang kene syukur. Disabar-sabari kon ya. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Piye Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Lah antem iki kok. Aku ora melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot digorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, Hek? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, Hek? Lah rungokno ya. Oktober bernyapa. Loh. Ayo, Nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probor niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok reken gledekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Kon niku apa? Lah basa Jawa Timuran nang nganggo Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut sama Bu Yosi. Wonten lho Om, nggih. Masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk Tempuran. Tempuran. Nah niku Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Piye to Mas? Sampene omong sampean. Diaturi ndak mriki menika ra. Seto diaturi genduren apa piye to? Kok iki dek rene munggah rene iki. Munggah rene ngidul. Dikon rene lho arep ngopo? Mantuk. Wetak. Heeh sing bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Mugi-mugi sing dadi manten ki sapa? Lho, kok ngawur ora ngerti acarane, Met? Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Iki ngono ora ngantenan. Sapa? Takon lho. Loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho. Kan kaya Bu Mujiatun asine piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet nyanyi piye? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso nembang. Boleh. Victor boleh? Nggih, monggo. Apa, Nduk? Tembange Victor. Oh dia lelaki ya, ayo. Itu. La. Tembang campur sari oleh Probor ini sembarang iso. Napa niku? Katresnan. Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Katresnane Lintang Asmara betul. Oh gitu.
Dadi ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing ngapi lho Cak sampean Wong koyo ngono kok kaya Pak Deokut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deokut. paribasane ku tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Met. Pasangan serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho yo gak apa. Iki ora penak gitu. Ora benek ya, Met yo. Ora Iki cetha, koyo ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange lintangan semara. Lintangan semara. Oke. Rol sik ya, Le. Rol. Lalur nitok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemen. Oh, Dik. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Adik. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Prap? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarane kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok yo ditatur to, Nduk. Ditatur. Adik arep Aku nguyu. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak ndok kene tadi. Lah nek ndi? Mbok. Umume wong kaya. Ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susandro. Rungokno ibu ya, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe yo? Bu mi. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie lho kowe seneng ono. Pake. Lah, iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Boe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare ora dur Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira Met omongnya Met. la Ayo. la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Masih lagi. Medun. Ya ampun. Met. Kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere Met. Lha apa? Ndase. Ora cedhak. Yo. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susah jroning batenmu. Wong bagus anteng. Kena dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Sok dirut-dirut. Pikir to. Oh, Mas, apa tuku kacang aku? Lah kok kira apa? Kira bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Ngibadu Tumbasan pinten? Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to Met? Aja mbok nyek, aja mbok nyek. rasaku ora
bakal Jata saka raga yen tresno pisan aja ditekek lho, aja ditekek lho. Saking romantise. Yo, lintang asmara. Dados. Tresno terima kasih. Mbak Yosi, terima kasih ya Mbak. Wah, konco-konco malih. Konco-konco iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang kabeh. Aku bareng melu padang kok ya. Ndro. Ndro, kowe teko kono. Terus lendroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Ndro, Ndro. Ndro. Roto lho. Sing omahe adoh diribapane wae ono ya omahe adoh. Ke bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Aja nek sing tercecer. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Yosi. Mbak Yosi, Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta, aku. Aja, dagelan aja. Aku ya apa to? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas. Sampun. Kowe Met Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Met muring-muring. Sek turah loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwabe bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Ya lah ya makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe kurang. Kowe njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Pak Gelem lah. Ya gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono, gelem ngono kaya. Nggih. Oke, Probolini. Siap. Menika tetembangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing urung nembang cah loro iki sapa? Mbak Probolini sing loro. Iya, dia. Ono dia karo Mbak Alin. Ellen. Kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Sik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor cantik. Kene. Wangono nomor bawa sesuk kene iki. Monggo. Jan rumah saku. Dea sama Mbak Ellen. Ide. Iya yo. Piye, Met? Nonton ondel-ondel. Dalu ki Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Victor iki. Nah nunggu kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Tembange. Wong wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Lah. Oke, Gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Biat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih. Oke. Ombol-ombol. Aku. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kok. Ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekepe menek wit. Ya. Suarane
Ngenyek weh. Ngenyek. Dhuwur di met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende pelambiangan. Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngenyek ya met yo pancen ngepasne yo ora yo met yo. Iya. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Enak ora nek lanang Luwes. yo met yo. Apa? Ora nek lanang yo met yo. Ayo dia rasa jenggleng sing jenggleng ben iki kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jenggleng ora met? Ping pindho met. Met, piye met? Ping pindho. Aja kalah met, aja kalah met. Ayo met, ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo eklek met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye met? telu met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah met. Yo! Ngenyek. 16. 16, ayo. Ayo rasah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi Yo, yo met. Aja kalah met. Munyer yo met. Ayo met aja kalah met. Eh. Aja ngisirke bojone Aja met. sini-sini ki Sik lho. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapo dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane ta ki mau? Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal sih. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo ta, yo ta. Kalian ono ta? Ben komet cetok. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki piye? Amar to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah metet iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. menemben nek kate bales pelan ae cek gak mental deh. Sik milih sing dhek sing Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Ape nyaduk geger met. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. dhek kan salto. Heeh. Kuwi lah versine dhek. Heeh. Ayo. Aja kalah met. Apa met? Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara laran kidul alas angker. Mbok sing banter. Wong ngono banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dhek dhewe. merasakan ngono. Aku lacak sampai niku. Piye mau piye? Aku yo pikiranku wis teko ndi-ndi. Halusinasimu. Halusinasiku ndame. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwiat liwiat belambiangan aja takon Jeneng
Oke, Prabu ini tembangnya gerajakan ben diaturke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak apa? Gerajakan Banyuwangi. Toh. Bentar bakal joget. Iki rondo tembangnya gerajakan Banyuwangi kaya apa tak Mbak Ellen ngalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin.
Nah. Saya kira Gudi Pak Iman ya. Ya manut. Victor iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Mana mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lendro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Goro. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa gor. Piye met omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, siap. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menawa Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi muga tansah mangke katentreman kalayon bagas waras waris Allahumma amin.